Ayo bro, hotel. Ayo bro. Yuk, kelingan ini. Nanti saya, mari kita soal ngomongan. Puri. Yo. Alhamdulillah tekan tet. Akleru ning kono mah wong. Ora mikir omongane tangga, pokok seneng tetep tak bablasno. Konangan gawe hubungan sing delik-delikan hubungane mong lewat WhatsApp chattingan nganti entek paketan bila sehari tiada bertemu. Hancur hatiku. Oh. Hey. Ah, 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 ah. Oh. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Aku iki keliru
Yesus. Aduh tanggapane ning kene kancane ape munggah ning kene jaranan iki mau. Kleru untung ora dipendungi wong jaranan. Munggah ning jaranan untung ora dipecut aku iki mau. Kleru Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangsaku wong iki oke. Oke, sing jawab kursi dik. Ora apa-apa. Ya Allah Gusti. Dagelan yo ngono kuwi. Salahe dadi dagelan pengen jawab kok ya dadi kiai. Lah iso pengerti jenenge salam kuwi wajib dijawab. Ya wong males nyapa jawab barang. Lah iku marai dadi penyakit lho ora dijawab kuwi. Lah kok iso? Bisa ora jawab salam kuwi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya wedi kena penyakit. Bener omongmu kita ini. Percaya. Alhamdulillah matur nuwun dateng Bapak Mujianto Empos. Nggih leres Empos ya. Nggih leres ya. Empos. Pak Mujianto. Jenenge Empos. Ya ora apa-apa. Pak Mujianto wong eruh ora. Endi? Di dhuwur. Sing nglakoni inik-inik. Pak Mujianto. Empos malah seneng kalau mau. Iya. Si salaman mau pertama. Tenteni jam pitu loh mas. Klien tuh Pak ngapunten. Ngapunten. Niko munggah teng. Nopo jaranan nih kebawa. Ge. Teng beri korien. Jadi mangane nih kono kau munggah ini gini. Kalian Ibu Surati, alhamdulillah acarane Pak Kuntet lancar. Orane alangan no. Syawi Jopo terang. Diparingi terang. Amin. Bapak lan ibu paringi sehat. Amin. Apa maneh acara mulai kemarin sampai saiki. Mm-mm. Acarane saiki campur sari. Terus apa kuwi becekan. Sing penting kan kuwi Pak Empos iki. Pak Empos dino iki spesial. Kaisa. Pada malam hari ini spesial tidak menerima amplop. Wis ngomong aku. Kulo mboten nerima amplop Mas. Geng. Sing rimo sapa ngerti kowe? Roh kotak. Oh iya. Kotake Pak Empos. Tapi matur mbah nuwun Pak Empos, mugi-mugi Pak Empos paringi sehat, rezeki barokah Allahumma amin. Sing penting kuwi Pak Kuntet sebab wis nimbali awake dhewe iki luar biasa. Acarane manten Mbak Dwi kalian Mas Ganang leres nggih. Mantene pundi? Mbok iki wala. Kula nyuwun mantene teng mriki. Sebab nuwun sewu Mbak. Mbak Dwi Mbak kalian, Mbak Sinten Mbak Elin. Mbak Elin kalian Mas Ganang, sok-sok awe dhewe lak tanggapan iki ndek wingi. Yeni Inka sing nuturi sapa? Kula. Kula kali Mas Kuntet. Terus Wandra, mantene Wandra kula nggih Mas Kuntet. Sukses sedaya. Mantene Demi. Demi. Kula nggih tiyang kalih niki. Lah saiki sampean mantene wong loro, iki muga-muga dadi lancar, dadi rezekine ya. Barokah. Sampean rene lungguh rene coba pengin roh aku mantene. Ini loro karo Bilar kali Listi niku sinten sing nuturi? Ini. Ya Gus Miftah. Kursi Mas. Kursi Mas, kursi kurang setegal. Ayo kene. Tak lain agak paku. Iki bengi iki nanggapne apa? Monggo mriki mboten napa? Monggo. Sampe lak rene malah aku mudhun. Kene Mas. Pengin roh ayo bangun negara pok salahin nanggap aku ya lah neng wayangan aku ora tau koyo ngene ini kan beda net privat lho privat lho acarane privat paham ora acarane khusus tangga dulur kanca dilumpukne iki betake apa Pak Empos. Kuwi nelpon aku sampai tekan ngomah, tekan Blitar iki mung siji, mbetake apa? Nyeneng ne manten loro tok iki. Mbak Elin kalian Mas, sapa iki, Mas? Ganang, Mas Danang. Ganang. Nuwun sewu, Mas. Ganang. Ngomong coba terbanter. Iya, iki wis sampean ning kene, aku nuturi dilu ae. Mari ngono sampean lungguh sik ra apa-apa. Ya terserah sampean. Sok-sok sampean sok-sok apa to? Awake dhewe ngomong ngene iki manten ora krungokne nyekeli HP. Nyekeli HP iki rungokno tenanan. Ning iki to lungguh. Apa sing dituturi karo Cak Percil kabeh sukses. Amin. Sapa mau? Demi. Demi wis genah. Wandra. Inka. Yeni Inka. Lesti Bilar. Oh, duduk Pak, aku enggak. Duduk ngawur karo itu aku sukses dalam hidupnya Cak Percil itu sukses ya. Berapa kali
Aja nurun aku ping pindho. Saman pisan iki nggih selawase. Mas Ganang karo Mbak sinten? Mbak Elin. Iki mung sitok awakmu sik tak jeng tuwek. Sekarang sudah menjadi suami dan istri. Harus ngerti opo se tugase suami, opo tugase istri. Aja guyu wae. Aja guyu wae. Arek iki ngomong tenan guyu. Aku iki nono-nono ditanggap dikongkon dalil. Yo, ngene malah mbok guyu. Iki tenan iki. He, aku iki karo percil elek-elek oke murid dik. Iya. Gus Miftah. Gus, aja guyu-guyu wae. Iki tenan iki. Omongane ada tikir banyak aku. Istri apa sih arti istri? ISTRI, istana tempat ridho ilahi. Loh, kuwi lho rungokno. Rungokno lanange bareng lho, aja pringas-pringis. Suami SUAMI. Semua uang akan milik istri. Loh, kuwi nyambut gawe. Eh, dudu. Kudu kuwi. Kudu surga. Untuk anak maupun istri, dadi surgane anak maupun istri. Paham? Paham ora? Ngerti apa ora? Kowe ngerti lak jare diomongne sakinah mawaddah lan warahmah. Apa tegese sakinah mawaddah warahmah? Iki lho. Eh, ngentak kowe. Iki mantene rusakku. Singku ya. Sakinah mawaddah warahmah. Sakinah. Wi, sok-sok iso ndungakne sakinah mawaddah warahmah ning ora ngerti artine. Percuma sampean. Percuma. Sakinah. Ciptakanlah dalam keluargamu kedamaian. Sakitnya itu damai. Damai. Jadi aja sok tukaran opo-opo tukaran iki cukup ning jero kamar. Ben ora sak krungu tanggane. Nek pengin krungu tanggane, Cek, tanggap ison. Ben krungu kabeh. Krungu kabeh kanca-kancamu. Sakinah mawaddah. Mawaddah saling sayang menyayangi, saling cinta mencintai. Ojo nang ganang. Ngerti apa ora? Apa saling apa jajal coba aku pengen roh Pak Kundat ngomong sakinah apa? Sakit. Ayo. Saling mencintai. Aduh, sayang menyayang. Aduh, pinter-pinter. Sakinah mawaddah warahmah. Warahmah itu kebahagiaan. Ciptakanlah kebahagiaan dalam keluargamu. Nah. Bisa menciptakan sakinah mawaddah dan warahmah. Ngono ganang ya ngono saiki lak metu sak wayah-wayah kudu pamit bojone. Ya pene metu ning ndi? Biyen lak sik lancing sik lak wis sik ijen metu sak wayah-wayah metu jam 12 metu jam 1 ora nek wong apa kuwi goleki. Nek lak saiki duwe bojo metu sak jam-jame kudu pamit wong wedok sebab apa? Dongane wong wedok ki luar biasa bagi sampean. Rezekine sampean iso barokah karena apa? Dongane iki lho. Semakin banyak istri mendoakan semakin terkabul. Makanya harus banyak-banyak. Ayo ngomong tak ngelmu. Nambahi ibadah. Lah kuwi contohnya iki, iki rungok apa? Apa pak iki pak? Sampai ngekeknya aku duduk iki beto amin. Iki ngono tenanan. Aku ngomongin nih lak sama nus pak Kudet ya, aku ngomongin mbak apa Elin karo mas Ganang umpomo nih jenenge besok kan ora ngerti sampean besok sak wayah-wayah iki mas Ganang kok rodok loro gering utawa oh, perbedaane wong lanang karo wong wedok lak iki Mas Ganang rodok semlumut awake cukup perhatikan seorang laki-laki lak pas wayahe awake rodok drop kuwi wong wedok memperhatikan wis marem atine dilus-lus contone umpamane tas panas langsung dilus-lus bathuke Mas Ganang bathuke sing ndi bathuk dhuwur iki dilus-lus. Ya diomongi, walah mas sampean lho bojoku sing paling gandeng dhewe, mbok ndang waras sehat, meen mam apa? Kuwi wis marem atine wong lanang. Iso waras. Iso waras, ora usah mbok obati. Obatine piye? Membangkitkan imun seorang laki-laki kuwi obat. Kuwi lak Mas Ganang njaluk, umpamane Mas Ganang tak omongi, lak Elin ki kok sawaya-waya, apa ki awake kok rada panas anget, wis cukup gawa ning Tulung Agung. Kenapa? Ora usah mlebokne rumah sakit, tukokno gelang iki. Kalung selesai. Wong wedok ya. Loh, ya aja guyu. Iki tenan. Wong wedok iki ayeme lek wis enek kalunge rada ngrempyong, terus mari ngono gelange ya ngrempyong-ngrempyong, mlakune piok-piok, piok-piok wis marem. Nek iso salat sami Allahu liman. Untung ning gelange. Tapi ini yang terpenting untuk Mbak Elin. Mbak Elin sekarang sudah haknya suami. Hati-hati lho Mbak nih. Banyak terjadi dalam keluarga itu mesti cekcok. Antara mertua wedok karo mantu wedok. Sok-sok. Hati-hati Mbak. Iki hae sampean wis hae karo suami, taat pada suami, nggih? Nah. Paham? Tunjukkan nadane, Mas. Nadane A minor. A minor. Nang sik mari ngono awakmu tak kok nyanyi ya jeneng sapa. Mas Ganang harus bisa menjaga istri. Paham? Oke, pinter. Jagalah istri, jangan
ternodai. Jagalah istri cahaya ilahi. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri, tangisan bidadari. Doanya istri itu tangisan bidadari. Rungono Mas Ganang. Bila istri lagi marah, kamu pasti salah tingkah. Anak-anak tidak betah, keluarga enggak barokah. Tapi kalau istri senang, sampean mesti gembira ria. Anak pun menjadi senang, meskipun hutang segudang. Utang enggak apa-apa. Enggak apa-apa, sing penting padha ngertine. Wong lanang ngerti utange wong wedok, wong wedok ngerti utange wong lanang. Mbak Elin yang ngono, jagalah suami. Eh, rungono. Jangan kau bentai wong lanang iki lho. Umure ndek gara-gara dibentai wong wedok ngene iki. Wong wedok cerewete ra ukur masalahe. Tenan wi, repot ya keturunan hawa. Ora iso mingkem hawa. Hawa mangap terus. Jagalah suami, jangan kau bentai. Ridho suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Tapi lah kita gak ikhlas ya Allah ya Allah. Cari sing lanang cocok cil. Nadane C coba C. Aku pengen keromantisan kamu itu seperti apa. Aku pengen rocong. Cuman biar pacaran masih berang tahun. Pacaran Bila? Limang tahun. Bener mbak? Oh satu periode ya. 5 tahun. Yo. Pada dicalek satu periode. Satu periode ya coba mas. Umpamane sampean, umpamane di tak kon nyanyi iki sithik tok ae enggak apa-apa. Agak ngatek mas. Dike dokumentasi sampean ngatek mbak ngene. Heeh. Iso delokan ning YouTube ya, Nduk. Anu Mbak Elin, Mbak sapa Mas Ganang ning YouTube channel-e New Budaya Jawa ya. Delok anu. Apa? Wae cung guyu sah. Risah. Oleh cing isin orang usah isin dong sampean katokan umum merah katokan isin rapopo katokan kok isin wong kong ini kok dibanding ke kurang dek wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke iyo mesti kalah tak oya oh aku yo ora mampu mung sakuatku mencintai. Biasa jebul suarane sampean penak wis tiada wanita lain selain Mbak Elin. Wis sampean di depan wis matur nuwun pokoke mau dirungokne omongane dagelan mbok nggih yo karepmu lho yo karepmu. Wis maning ngene wis bar mungkat terserah sampean arep ning ndi terserah wis. Ayo apa ning ndi we? Ya pernah dadi ya. Mantan iso sok-sok awake dhewe kan biasa seperti ini nuturi mantan mari ngono agek saiki hiburan. Nadanya A. A Mas. Ayo apa minor bang? Minor. Iki saya. Aku tak jago singapang ya. Oh ya. Sing. Masa kau rambutan dan sih. Oh lagi jadi sinden. Neng tindih ketemu loh aku. Kuda yang mana? Heh. Tumeh gede bu anggap kuda. Aku nek goblok. Aku nek gue. Kuda yang mana? Kuda yang putih di dalam kandang,
cintai. Janda kulit putih berambut panjang, janda mana yang kau sayangi? Janda yang putih berambut panjang. Enak mana padi dan jagung? Paling enak, Mbak Elis, paling enak di pinggir gunung. Enak mana? Iya, Mas. Enak mana pipi iya, dan hidung? Paling enak sing ditutupi sarung. Tutupi sarung ya apa? Ya enak bermacam-macam tapi yuk kena tutupi sarung. Nyanyi kan mau masa korannya sing jangan jindan. Jangan dulu, janganlah diganggu. Tak samang-samang dirimu kok saya lemu. Lemu lemu ginung entutmu mesti mampu. Tak samang-samang iki wedhus apa lembu. Lah Idul Fitri loro maaf-maafan wis ge dosane. Kelok-kelokne. Padha-padha. Lah nemu minta maaf yang baik toh yo. Baik yang gimana lagi? Cantik wis. Minal aidin wal faizin ya Cak Kuntet. Mohon maaf lahir dan batin. Mbak Elis. Dalam. Ayo dipangani tambahan ngono-ngono gelem sing ngguri. Hei Mas. Lah kowe lemas aku koyo malah tak pangani rambanan nemu gelem sing ngguri. Kleru kowe. Wong ora leh koyo ngono iki mbok standar biasa. Nah, so, ibu-ibu delon ibu-ibu wong kene, wong kene lu kalem-kalem, ora enek wong koyo awakmu kuwi Mas. Lah aku yo kalem to. Lho lak kowe iki kaleme kalem, mlembungmu lho awakmu iso sakmono iki lho. Sesuk-sesuk iki mbok diet. Sik to. Tangi turu em diet. Sik to. Ngetot lelek kuwi. Iya. Iki ngono tegese lho karo bojoku diopeni. Lah timbang dhek kaya kencing manis. Lho ora roh kowe iki. Apa entek no awakmu? Entek. Entek ngene iki perkarane mbendina nyecrete bojoku ning omah. Dadi aku kaya ngene iki. Aku bojoku lho tak saiki seminggu sepisane njaluk skincare. Masyaallah. Waduh. Gara-gara mari ngono tanggoku pengen tangga omah lho tuku skincare, ora iso siang malam tukune siang tok. Dadi koyo tekek saiki. Ngono. Ora percaya kowe. Kowe ora percaya kowe. Kok kulite sampe koyo tekek kowe iki. Lah padahal siange ora terus digawe malam. Lah memperhatikan seorang istri ya kudu ngono kuwi diopeni. Ya koyo Mas Ganang mau to. Mas Ganang wis pengen paribasan istri, seorang istri njaluk kalung ditukokne sel, njaluk gelang tukokne. Lah ora mampu. Lah ora mampu ora ya lung tukokne gerang karet lak cara aku. Sementing padha gelangi. Kakak, kamu nyampe sini jam berapa? Tadi jam 6. Jam 6 tadi? Udah nyampe sini? Iya dong. Kamu kenapa tau kok gitu? Enggak sih. Nanti apa-apa. Pulangnya ini jam 4 subuh. Lah nyapa Mas? Ini bongkar terop. Teropmu tadi? Mbak Elis. Iya, ini kan jil. Ada permintaan lagu ya. Nyuwun gending kembang Probolinggo kalian podang kuning. Kan jaluke okay. Kuwi. Tapi lak niki mangke kan kalih niko-niko mangke kalih niko. Niku khusus jenengan. Kulo pengen semerap suara sampean yang terkini. Sosok lah dhewe ketemu-ketemu. Aku pengen terus jajal saiki lho, saiki lagu-lagu saiki. Okay. Apa? Iya, iya. Ya, madep ada pesana ya. Madep kesana, iya, iya. Ada pesana, ada kamera, kamera itu. Iya, iya. Nadanya apa? Kamu mau nyanyi apa lagu apa? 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 Lah ya aku iki tengok lagune apa, Mas? Aku manut dikau. Aku manut dikau. Nadane C apa ki satu loro jajal coba. Oh iya iya. Apik iki nek satu. Nadane A, Mas. A apa? Aning su. Aning su. Saiki ya, Mas ya. Berbodo neh ora apa-apa berbodo. Mbok aja satru. Duduk kuwi. Uang kuwi ya. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Mbok aja satru, satru ae sayang.
bedane gila suarane rada gedhi. Sebab apa? Tandone gedhi. Bedakno karo suarane. Iya iya. Ono Don, Tandon. Beda-beda. Bedakno. Wong tandone gedhi karo tandone cilik suarane beda. Kene sing. Iki lho, Dad. Ini Dad. Dad. Oh nggih, mengke. Mengke, mengke. Mengke nduk. Ya, kene. Coba lagunya ini tadi aja. Enggak usah ngel-ngel. Sepurane tet ya, klepe bot, klepe bocor. Apa-apa ki penak sing gedhe, sing cilik penak. Sabar sayang. Tapi lek iki penak tet, lek iki tet. Lek iki lagu anu penak bocah iki. Mau klepe bocor sing sitok. Iya. Iki gak iki, iki tas dadakne tak beng ning bengkel kok. Ini. Eh, selamat datang Mas Ipin. Endi? Lek iki Mas Ipin. Lihat metumule kono. Kuwi plembungan kuwi nyapa ngomong Mas Ipin bareng. Lah iya jek lek Mas Ipin iki. Mesti wis iki. Aku ngenteni coba. Aku Dok. Ya Yesus. Lek sanek masalah soal sadya mule iki. Iya. Nggih. Nggih Pak Puh ngertos nggih nggih. Nggih Dok. Kene ngojo suwi-suwi. Weh. Nyapun, Eh Tet, iki ngomong nih utangan kaget lho kita malah mikir utangan. Lala iki lho. Apa-apa kok tando nih gede iki suaranya api. Api cilik. Weh liat cilik, gosok weh tenan. Iki lho sing penak. Ya Allah, tak sawang-sawang ya. Ayo, nada nih, nada nih. Ayo, ayo. Ah, sama noda. Alah, wis gak kena, gak kena. Piye to? Aku muni lho iki. Mosok syukur satrit ngono ae awakmu wis teko ah wis pales kok. Jajal iki berarti enak ya. Wong iki ya. Jajal pargoi Mas, jajal coba pengen roh aku. Jajal pikir ayo. Jajal kene ndelon eh pargoi ndelon. Nadane ndelon. Aku ngenteni. Aku ngenteni. Iya jajal, ayo mesti api sayang. Kecil, iya, ayo jajal. Eli sayangku, iya sayang. Kamu disuruh pargoi, coba tunjukkan pedulian bayarmu, ayo tunjukkan kemampuan, kemampuanmu. Coba, gede, ayo coba anda, ayo. Aku enteni. Gak kena gue rapar gue itu jenis ngesek WC jenis cah wis susui tak sama gue yang bahas semar nuh ya dilihat dong gini telu gini telu lagi suara gak pernah ayo anak-anak kau yang aku marahi deh lah wak mudi wila gue legal tok lo gini madu peron nah gila dilon iki jane iki ngerti aku nih ngarep ya campur sari iki ngerti iki anak buah iki ngan apa mbah-mbah ni yuk ayo ayo sing kentu kan halah enggak aku menang rotot dek ayo ndek ayo ada belum dek hop lah lagi di sawang kan api dek dikai sito kan koyane tempat sampai tadon ning ngisor nah iki rada api iki ya coba ayo ngisor hop ayo aku ngenteni Kena, bingung karena dia kau yang ular, jual, ayo, apa? Ayo, uangel sih, iki uangel boyo yang kau yang ungkal net suci, uangel, lihat deh pernah iki tak sih uangel lah rumah saku, ayo, ah, udah beli liunyi. Aku mau sembarangan mau salah. Lah kowe alon kan, ya kancane melu alon ki lho. Uni beli liu munyi.
3, 2, 1 undi beli liunyi liunyi aduh rusak aku rusak aduh imanku rusak imanku Allahu Akbar lho wong kancane kon joget tak kok ora oleh penamen aku lo pengen berarti kowe joget ya wis joget cangil malah ucul nyanyine sembarang aku sembarang nyanyine lagu ini aman ya lagunya oke oke ayo aku nyanyine manut nyanyine sing sing kamu aja yang nyanyi 1 2 1 2 sing joget bencah nek kowe minggir ora ngelek-ngelek ini syuting kene tak lebone kandang wir nametu sing joget iki masa aku nyanyi ning kene anggepen kowe maning radio ayo joget tok ayo dhewe joget tok ayo 3 1 2 ya 3 2 1 parko ya tengah mas ya ya balik sing biasa kanca-kanca buatin satu intro yang luar biasa atau spot yang luar biasa masih bersama Campur Sari Puri Budaya. Langsung saja artis selanjutnya kita datangkan dari Surabaya, Lala Widi. Wih, bukan itu. Siapakah dia? Siapakah dia? Sebutan aja. Sebutan. Aku tak ngombe. Mosok MC ngono kuwi. Masih banyak yang lainnya. Ada Retna Antika. Wih ya. Bukan Lala Widi lagi, ini Lala Po. Adalah, adalah Lanjaran Prank yang datang. Bukan, bukan Retna Antika, tapi Retna Sarumpet. Nama kamu siapa cantik? Ah, kamu loh kok seperti telak lenceng sih? Masa aku gak ada baiknya sama sekali, Tom? Ya ada sih, kamu tahu gak? Apa? Kamu tahu enggak? Kamu tadi udah saya perkenalkan Lala Widi. Kok yang dateng kok Lanjaran Prank bukan Lala Widi? Mosok wong wedok ayu kok Lanjaran Prank. Ya ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat. Dimas iki, Mas. Mbok wah, sopo sing dhewe? Sing nekakmu awakmu rene sapa? Pundi Pak niki, Pak? Sawo. Sawo. Ya. Desane napa? Lho, Sawo. Ning mapmu kok desa brek apa, Mas? Napa? Buret, buret. Buret. Lha iya buret. Dadi niku Sawo apa buret kene iki? Buret, buret. Buret ya. Ya, buret. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun bapa empos, Mas. Ya wis, sakaremu lah sakaremu. Anggenipun paring donga pangestu Mas Ganang pikantuk Mbak Laila. Loh, Laila sapa? Laila Canggung. Mbak Elin. Mbak Elin. Mbak Elin kalian Mas Ganang mugi-mugi sageta dados penganten ingkang barokah dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Ibaratnya temanten ku diibaratnya kayak mainan anak zaman sekarang. Apa Mbak Yu? Lato-lato. Ya kok bisa? Wong lanang duwe lato-lato, wong wedok ya duwe lato-lato. Orang duwe, orang duwe, wong wedok iki lho. Kowe ora percaya ceken dhewe bojomu kok ya duwe lato-lato. Lato-lato ki bentuke piye? Bunder. Bunder akeh pira? Loro. Mas Ganang ki ya duwe bunder loro ki duwe. Lah, Mbak Elin. Ya enak, Mas.
Iya cilik. Oh maksudnya padha duwene. Apa tetegese lato? Apa? L. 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 Lakonono. Kok ya iso? Iki wis sunah Rasul lakonono awakmu sebagai sepasang suami istri. Kok rada penak iki omongane ya ngene. Haja. Nggih nuwun sewu lho. Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Punyai, punyai nuwun sewu, punyai. Ya ya ora apa-apa, Mas. Kene iki iso ya ora. Mulo kulino ngisi kok. Ya ya ngisi apa? Ngisi padasan. Lato-lato L apa mau? Lakonono sunah Rasul. Ajate lho bleset kuwi. Iki sembrono kuwi. Ayo toh, podo bareng-bareng nindak nih sholat limang waktu. Mas Aleh, mati. Mas, kok ya pinter mati. Gini-gini boleh merangsang loh. Tiga pak nih, tiga pak nih. Ate, tetep rukun karo bujumu. Ya bener. Mergokwi ngibadah. Bener. Kudu rukun. Saling tolong menolong. Oh. Ora mungkin. Kok ora mungkin piye to Mas kowe? Ora mungkin nek awakmu ki bakal sengsara. Nek kabeh dilakoni wong loro. Iso. Kok ya dengar. Empos, empos. Tegese apa? Tegese apa? Empos. E M P O S E. E. Enak ora enak. Kuwi yo wong tuamu. Asal punya iki kok kaya ngene. Umun aku punya iki lho ya ampun. Ora ene degane. Nyapo. Jalo degan. Jalo degan iku nyapo. Lah biasane nek ene bunyane ngarep iki sugane ngombe. Ayo. Mosok bunyane yo kuwasar. M M M. Mulane kuwi kudu dihormati. Kuwi wong tuamu. Wong tuamu iya. Ora enek kok mertua mara tua. Ora enek kuwi kabeh wong tua. Iya iya iya. Nggih punyai. Es pinter iki. P P P. Nyapa, Mas? Mbok tipasi to, Mas? Iya iya, Le. Le, tipasono nyai. Nggih. Nyapa? Nyapa? Malah ditapuki ya. Lah jarene kipasan terus. E M lho. Ndase kena denger to, Dad? Iya. Iki to, Mas. Iki jane ndas apa persneleng? Mbok yo sing alus wong iki karo wong wedok kok iso. Iki punyai, iki punyai. P. P. Pokok kowe manut kabeh bakal kepenak. Masyaallah, donga iku yo. Oh, ora mungkin wong tuwa iki arep nyeneni nek kowe ora salah. Masyaallah. S. S. Adem, Mas. Es kok adem iki to? Es apa sengsara uripmu yen ora iso ngono ya adem lho. Es. Es ya apa? Syukur-syukur nek Pak Ampos pas iku. Wisis lho Mas kok. Pak Bob pas ne mripat kok iso rumangsaku kok iso. Paling gak iki rene iki awake dhewe tugase apa to? Menghibur, menghibur warga masyarakat tamu undangan yang sudah sawo dan sekitarnya. Kecamatan Sawo. Sawo. Ngawur. Wis ayo kecamatane Sawo iki. Campur darat. Campur darat. Nah, ngono kuwi. Alhamdulillah mugi-mugi Pak Empos sekeluarga tansah pinaringan barokah. Amin. Wis nimbali awake dhewe karo campur sari puri perdana. Iya. Budaya. Lah yo nginepe ning puri perdana. Oh iya. Ya tele anu cah mbli jajal. Apa? Apa? Jajal, Mas. Dijajal apane? Jajal. Lho, campur sari kan awake dhewe iki perdana. Iya, iya. Ketemu karo campur sari puri budaya. Iya, iya. Ya, pelok ya, Mas, pelok. Pelok, mas. Pelok, pelok. Pelok, pelok. Nah. Badannya besar. Nyapa kok gue? Nggak pelok. Sampai ini, Mas? Sampai ini. Na ye ye ye. Malah TikTokan. Asa kaya ngono. Kok rumasa. Aku sing ngetes nada iki. Ngetes nada oh ye ye ye. Kok malah pe TikTokan kok nyanyi ya. Rupamu. Ayo terus. Rupamu lho. Ayo. Iki gara-gara anu to bojoku to, Mas. Nyapa? Tak kongkon nyemir rambut. Terus lah kok di PP udanan radintas terus akhirnya tak gawe kene wireng kabeh malah aku ngoco mbah mosok aku dapok anoman iya iya coba
Tembangin apa mas? Barang. Barang ya. Belok ya mas ya? Ya. Belok apa selindro mas? Selindro ya apa-apa, belok ya apa-apa. Enak. Teko. Apa nih? Tak dilat. Ayo. Tak dilat. Ayo langsung teko. Pulak balik. Nani nani. Nani. Anoman nyapa kok tekan anoman aku dino minggu sing tak tung tak ding ding ning tawang mah opo basis son mas sampean ciline mas iya elo mikir mas sonek anu basis ke bandar basis ke bandaran. Kita yo anu to nek lagu kuwi yo kita ora cocok. Ora apa, tetep cocok kuwi ketoke. Nganti lingsir srengenge. Isih lho Mas. Masa to. Ana kit. Aku nunggu kote. Mas. Mosok anu lambemu kono ngetone awakmu. Kuwi nyalane Sony. Nyalane Sony enak koyo ngene iki. Bahasa ini kebater biasanya yang kocok. Nganggu gamelan ya gamelan naik pakai elektrik ya elektrik lo. Musik juga musik ada. Iya lah kayak komplit lo. Lagu yang terbaru. Siap. Sanes. Sanes. Wah. Sanes. Oh iya iso lo. Kini ini selalu mengikuti. Iso aja. Nadanya apa? Nadanya C coba C C. Dalane rame. Duduk kuwi. Duduk iya. Wih, coba ganggu loh. Coba. Nah. Sampai mana? Sebelum aku tahu. Kau mana canggung gue? Aku ilata. Nyata nih. Sasingkat-singkat cerita. Gitar tok, gitar tok. Den, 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 den. Iki nyanyimu londi. Salah ini tak tak arah nih. Iki aku yang anu ya. Mas, dan gini musikin. Tapi leren mas, rokan sih. Apa nyekel apa? Hah? Nyekel apa? Duit. Alat musik. Koordinator. Aku nyekel apa? Wes barang wes. Melodi. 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 Ya. Coba melodi coba Din. Wow. Metal zone. Efek iki aja akeh. Metal zone. Ini nyekel apa? Bass ya ini. Coba coba bass. Teng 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 teng. Met teng met teng met nyapo. Nyapo. Lah bass mesti yo teng teng teng. Eh ding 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 ding. Oke, dicoba ya. Oke, ayo. Lagunya yang biasa saja. Apa? Ojo dibanding-banding ya. Sing di. Melodinya piye? Sing di. Awakmu jalane piye? Lagune sing di. Bisa ya Mas. Manut. Lagune sing di jajal, lagune. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke. Lagu piye to? Lagumu ki lebih. Kuwi marai lali lah. Iki lho. Ayo, coba musik. Ta ta ra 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 ta ra ta ra ta ra ta ta ra ta ra ta ta ra ta ra. Wow, wow. Efek iki aja lemen-lemen lho, akeh katok. Endle goblok nek kami. Aku sing ngelodok, aku sing ngendang ae. Penak lho. Wis kendang Mas ya? Iya. Kendange sing penak Mas ya. Wis sing sigra, ayo. Ta ra ta ra ta ra. Jalan pas, cepat-cepat nuki ya. Cepat nih, pas. Di pas
nih to cep-cepane. Oh iya, aja terlambat ayo. Tang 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 Wangel joget nyar iki. Kowe njaluk sing piye? Njaluk ganjel to? Iya iya sing ngomong. Ayo sing anyar lho jepan anyar. Ayo to ganjel to ngono to. Iya iya. Ta tang ting ting tang ting ting tang. Tang tung tung tok tang tung der tang tung tung tok tang. Tung tang tang tung tung tang. Tung tung deng tak dong. Tung tong ketok tong tang tung tang. Duar. Napa meledos? Lah lara diganjel lho. Kowe bane meledos ganjele. Kudune awakmu. Apa? Ayo kowe jajal. Aku sing ngendhek. Iya. Ayo. Eh, sampe ra iso tak tonyo ndang. Aku sing to ganjel to ya. Oke, kene sing ngendhek ya kene no. Iya. Ayo. Tatarang luar biasa tang tung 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 tung. Luar biasa pada malam hari ini dan hadirnya bareng-bareng masih bersama Campursari, Campursari Budaya. Dan tidak lupa artis-artis selanjutnya ada Silvi, ada dan masih ada Madi dan lain-lain. Dan kita nyanyi lagu-lagu andalan dari Jawa Timur, andalan Ambiaran dari kota Mas Indonesia. Dalam rangka pernikahan Mbak Elin dan Mas Ganang dimeriahkan oleh Campursari luar biasa. Yang luar biasa pada malam hari ini emang bagus banget ya. Dan istimewanya Mbak Undet pada malam hari ini luar biasa untuk menjamu para undangan, untuk menjamu para tamu undangan pada malam nyapo. Tukang kedang gak rambo reken belas. Itu nih, awamu renek to ganjel to ya ramadik ini. Nggak ramadik lo gini. Mana lo? Tok tak tong tung tok tang tok tung tok tak tong ding tok tak tok dero tak tong tung tok tang tong kung bang tung tung tang to butang tung to pie penyanyi. Nadane cek, nadane cek. Ora iso kowe. Rene to ganjel to ki ora mandek kene. Yo, terus ya. Wong. Ayo. Aku suara pira? Yo papat no. Dibagi. Siji, loro, telu, kowe telu ah. Telu, telu ya. Ambil suara dulu ya, Mas. Ndek, ndek sik, ndek. Ndek sik. Kowe ki suara ndek. Ndek. Akan wong. Wong. Kendean, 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 kendean. Wo, nah, wo, nah, wo. Tahu nama siapa? Ya, wo. Wong, ya, ya, jalan nih. Ya coba. 3, 2, 1. Wong, eng, eh, ikut. Orang wo, nodok. Wong, oh, pi eng. Ya, 3, 2, 1. Wong. Enak, kecil nih. Jika duri sama gue. Biar bisa deh mas. Ya, ya tiga, yang duri ya. Wong, ayo. Wong, gitu. Kurang, kurang. Kurang. Tinggi ya, tinggi ya mas. Kurang. Wong. Kurang, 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 kurang. Tingginya sudah. Wong. Wong. Terus keroso aku. Gue yuk gelem aja gue ya. Atas ya, di atas ya. Atas ya. Oke. Ya tiga. Wong. Wong. Ya, 3, 2, 1. Wong. Ya oke. Ya, langsung ya. Oke. 3, 2, 1. Wong pangene kok. Iki wong kok padha karo aku lho. Langsung nyanyi to. Ayo, 3, 2, 1. Ayo. Wong kok ngene kok dibanding bandingke. Sa luar
biasanya apa iki jenenge lak campur sari lak jenenge lak campur-campur. Campur-campur Mas. Sok-sok awake dhewe melok ringgit yo campur wayang. Bener. Nah iki campur karo sinden, campur karo Yoko, campur karo pemusik, luwih kok ke nyanyi-nyanyi. Bener. Ampura. Nek awake dhewe wis sampun oh nderekne lampah Pilih Segondo kan luar biasa. Aku minta dua kakak, dua sini. Eh, sini, nembang ini. Ayo, nembang sama Pak Poh. Aku lorong, gini berdua. Ayo, ayo samain gini. Sebarang. Pokoknya aja sing lemu iki. Aja. Sing kuru-kuru. Sing anu, sing golekno sing rada seksi, Mas. Saya. Kagak. Saya. Aku pokoknya anu dok tembangnya jaluknya pokoknya sing enek gamelane. Nah, dadi dicampur awake dhewe mau ya musik. Saiki gamelan. Rotene. Eh, tang batang kowe tengah. Aku, Mas. Lah nek aku karo Silvi sak pantaran to, Mas. Iya. Kowe nembange aku jaluk gamelan, kuwi kendangane Gondosuli. Gonggomino. Nyapa Gondosuli. Tulungagungan. Tulungagungan. Monggo selindro, monggo pilok monggo. Selindro man, Pak. Selindro. Manut wis. Podang kuning ya. Podang kuning ya ora apa-apa. Niku wonten pemundhutan podang kuning. Nggih, podang kuning. Siap. Podang kuning ing loro ati esok sore. Awan. Ayo aku ngombe obat iki esok sore, Mas. Oh iya. Sampun diaturke. Lah sing dikae penak mlakune rene dijepongne Mas. Eh tetep lelo. Gairingan ya. Tak tung tok ding dah ding dah. Sampeyan bali ning got karo joget. Tang tok ting lo lelo sing lo. Ayo duh. Asik. Itu tadi acara yang luar biasa pada malam hari ini diberikan oleh Campur Sari. Para undangan jangan undur pulang dulu. Jangan pulang dulu. Karena nanti ada. Ada apa Mas? Acara campur sari lagi Mas Ian gitu. Masih ya. Durasinya masih panjang. Panjang. Masih tetap akan dihibur campur sari. Campur sari masih Puri bersama Budaya. Puri Budaya. Dan kita Pak Kundet ya, Kripik Gedang dulu karena apa kita langsung ada di Lamongan. Kripik Gedang Godong Telo Sidi Edang Waton Roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Kita doakan keluarga besar dari Bapak Empos. Kok enggak puwe Pak Mujianto. Pak Empos. Pak Mujianto. Pak Mujianto. Diparingi sehat, amin. Lancar. Barokah. Amin. Yang penting rukun dengan keluarga, sampean, rukun dengan tetangga. Anu apa Dik mantene? Mantene Mas Ganang kalau Mbak Elin. Mudah-mudahan itu tadi sudah jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jadilah istri yang soleha, amin. Jadilah suami yang soleh. Amin. Apamu apa? Dan untuk para tamu undangan yang malam hari ini sudah hadir, nanti setelah selesai acara untuk pulang ke rumahnya masing-masing. Lah bening di. Lah iso ning iso kene kok piye? Ngawur kae rumahku. Kripik kedang godhong telo sithik tang maton krasa. Ya para. Iya. Ya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas MC.